Mekate ninji to Kang Mas. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wah. Kadosipun panjenengan rumiyin ning Kang Modar. Apa stop stop. Nggih. Okay. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Ndek obat kuat ora? Masa langsung ngenten niku? Mbah. Larep dinggo ngapa to, Mas? Golek meleki ben kuat to lho. Lah apa wis ora kuat? Iki kan bladekan terus to, Mbak. Yo staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Yo kan kuat. Melek kan yo mripate to di tangane. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki wisan. Nek wis wani maju ya aja gagas. Ora tekah bojo Kisena Nugroho. Matur sembah nuwun ya nak tanpa pepindhang. Iya, kowe kok aleman. Cangik kok ngau kacamata barang. Cangik milenial nak. Oh iya. Ya wis ora dadi ngom. Sesuk kowe digawe ngono kuwi ya nak. Iya. Iki sowan menyang endi? Iki sowan ana ing daleme panjenengane Ibu Fika Kusnul Khotimah sarjana hukum. Iya. Acarane tasakuran panjenengane wis ngasta 2 periode. Ya, ya. Ana ing DPRD Kabupaten Bantul nalika periode 2014-2019. Ya. Wis dadi DPR. Oh, DPRD Kabupaten Sleman. Ya. Ning Urawayangan. Ha iya. 2019 tekan 2024 iki ya kepilih meneh, Mak. Oh, ya. Muga-muga bisa menjalankan kanthi amanah ya, Nok, mergo wis dipercaya dening para rakyat utawa para kawula kuwi ora enteng sanggane panjen ya bener. Panjenengane minangka dadi jembatan swaraning masyarakat katur para penggede-penggede sing neng dhuwur kana. Iya. Mula ya kudu isa nampa marang kabeh aspirasi ning masyarakat. Panjen ya bener kaya ngono. Mula bengi kita sakuran jumbo karo sekar-sekar sing wis diponto-ponto neng kono kae dipajang-pajang kabeh mau atur mangayu bagya panjenengane Ibu Fika ya Kusnul Khotimah ya sing wis kepareng dadi DPRD Kabupaten Mbak Anu Sleman ya matur sembah nuwun akeh sing padha rawuh panjenengane Bapak Bupati Bapak Sri Purnomo Ibu Wakil Bupati ya Ibu Muslimatun lan kabeh wae para kadang-kadangnya Mbak Fika kanca-kancane sak perjuangan saka DPRD Kabupaten Bantul akeh eno Sleman akeh sing padha rawuh ya Sleman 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 Sleman
Iya. Lah mergo aku ya mlayune ya Bantul ya Sleman ya Kota ya Kulon Progo ya dadine ya sok-sok ketuntu kok nok. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ora apa-apa nok. Ming memuji muga-muga panjenengane amanah. Tegese amanah. Amanahku ya netepi nyangkul kewajibane kanthi becik. Monggo mau panjenengane Bapak Untara tiang sepuh Mbak Fika wis ngendikake mutlak menang neng daerah kene no. Yo. Tanpa nganggo duit sarta upama entek ya ming sithik. Yo. Luar biasa yo mak iya. Matur sembah nuwun tanpa upama tegese kuwi putri yang iso mikul dur mendhep jero karo putri sing iso dadi patuladan. Yo. Iso ngangkat derajating wong tuwa nadyan pawestri nanging panjenengane iso dadi conto tumraping para wanita-wanita. Iyane no. Yo. Yen saiki derajat wanita lan pria kuwi ora ana bedane. Yo. Mergo saka perjuangane Ibu Kita Kartini emansipasi wanita saiki derajating wanita karo pria kuwi padha. Yo. Nek biyen wanita ora ana sing ora nyopir iki pirang-pirang, Gojek iki wedok pirang-pirang. Yo. Grab iki wedok pirang-pirang. Yo, ngono ya, Mak. Iya. Sing rungono ming bong supit no. Ha iya. Kuwi jelas ora ana. Iya. Tur dasare upama gelem mesti luwih rapi lho, no. Iya. Iya pancen bener, Mak. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tur bengi iki kok setengah rolas lagi wiwit rembugan. Karang ya tata upacarane pirang-pirang. Iya. Panjenengane Bapak Bupati ya paring dawuh paring pangandikan ya ucapan selamat kabeh mengucapkan selamat atur panuwun pambagyarga saka panjenengane Bapak Untara. Wo oh, ya apa bapake mbiyen ya DPRD ora pemain bal. Wo oh. Wiwit Persis Sleman jarine kula mbiyen sing nguwati Persis Sleman dadi PSS Sleman ya Pak Untara sing main bal-balan. Ya nganti tekan Mataram Putra bareng nyejarahke mau no. Oh ketemu karo aku nyejarahke aku ya tak nenggae wae wong ora ono hubungane wayang ro bal-balan kok ayo. Sing penting jenengan anggap wayang niku kula wis seneng banget. Ya bener ngono kuwi. Iya. Panjen yo nek jane wayang ki iso melingkup kabeh wae lho Mak. Lho iso iki media massa sing luar biasa kok no. Ya nyatane bengi iki sing rawuh yo. Itungan sing nang kene iki karo sing neng YouTube. Ya. Tak kira ora bakal apa jenenge mesti sesak nek dipapanke ning lapangan bal-balan nek sing padha mirsani YouTube ya padha rawuh mrene lho nok. Iya. Ora bakal muat ngono ya. Mula iki media sing paling top dienggo menyalurkan apa wae ngono ya. Heeh. Ki penyanyi Mbak Fika ya mbok menawa panjenengane mbiyen le 2014 2019 ki awake dhewe pancen urung ketok kok nok. Iya. Jadi urung ngerti bab wayang saiki wayang wis mlebu ning jajet ya mlebu ning YouTube ah panjenengane mesti priso wis nanggap iki wae. Heeh. Iya ngono ya Mak. Iya. Kocapo. Iya. Mbak Fika kuwi duwe sedulur penabuhku no. Wah lah ya. Nah wis dadi liwat kono. Oh, ngono ta. Liwat kalen ngarep omah. Ya wis ora apa-apa Mak ya. Sesuk mbok tak jaluk langsung wae. Ha iya. Langsung karo ora padha wae dasare ku yo nglabi karo kanca-kanca. Lah iya. Pancen wis bener. Iya. Ki engko arep bubar limbuhan arep jam pira? Dalang ki ora kurang lakon. Iya. Dalang itu sebagai sutradara. Heeh. Sutradara. Sutradara dalam setiap kisah dalam pewayangan tadi ora satok pikir iku limbuhan pun tekan jam 2 yo ora sanggu gara-gara. Langsung rampung ke lakon. Penak kok saiki wayang iki simpel kok nok. Iya. Ora kudu runtut ora apa-apa. Engko Petruk Gareng Bakong langsung metu. Ngono ya Mak. Iya. Bang kerep kok aku iki dek ning Jakarta ya ngono. Limbuhan tekan adoh banget. Iya, wis suwe-suwe wektune ra meneh ya tak bablaske ya ora apa-apa ya padha ngerti kok. Oh, ngono ya Mak. Iya. Tur dasare penonton wayang saiki ya wis pinter-pinter ora bakal dadak dilatih. Dikucapke ini niki negari Ngastina rasa nek ngerti ana Duryudana genah kuwi Ngastina. Ya. Ya menek ratune rada beda kok rada asing ning nggon penonton iki kudu dikucapke iki Prabu Drupada Ratu Pancala. Oh, ngono ya. Iya. Nek jejere ana Werkudara genah kae Pandhawa. Wis do apal. Ya. Wong aku dijaluki ngerti anakku soal basa Jawae pecah sirahe kok no. Basa Jawa iso ya angel-angel tenan yakin aku malah takon sapa-sapa ku ya ya
Wolah edan tenan. Yo, ayo monggo, Mbak. Iso gawe panglipur menggali emas kesuwen. Ayo. Yo yo, dibacutake gentenan sapa? Ayo Tin, gentenan ta Tin. Yo. Jumeneng. Yo. Ngulet sik, ngulet sik. Kowe iki ora entuk nesu. Kowe iki dadi julukan anyar kok ya. Engko sapa ngerti ditulis neng papan kae kanthi bintang tamu Sinden Tatin. Hei, Lestari. Iku ming mergo jenengan kuwi lho. Ayo ora apa ora. Aku iki oke kok menenarkan seseorang iki oke kok. Iya. Prastiwi kae dadi SpongeBob. Ya. Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Ya. SpongeBob kok Stong. SpongeBob. Kowe iso dadi ngono kuwi malah terkenal. Aku iki ora ming nang kene lho. Ora ming nang kene. Wingi nang Bontang kowe ditakokke lho. Lho Pasino, Tatin ae mboten tumut to? Aku yo maksudan mboten ae tumut aku yo. Sinten e? Oh, oke okay, wong kono. Iya, ditakokke. Saking dene lemu. Napa? Budhek kuwi dadine. Ora yo. Yo. Yo, nyanyi-nyanyi apa? Yo, nembang apa? Duet mboten. Hah? Duet batan. Duet karo sapa? Oke, oke. Duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepara arep duet iki? Ayo, sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh to kowe. Ciloko ora. Ha iki sing ra mangkat kowe pira wae? Oh, 5. 5 nek ping sak yuta wis 5 yuta lho kowe. Urung turane ngene dalange. Jumeneng ora werna-werna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani, parani digandeng din, parani, parani. Oh, kok kaya wong ra weruh digandeng. Iki sangat dewe ya. Parani, kaya gudek, kaya gudek. Main ngene iki, main ngene iki. Benake sik jarike. Ngopo? Iki penerusé pelawak Junedi. Dalu, Pak. Ora. Mbo ora. Iya. Arep duet apa ning aku mau lho nek lagune duet-duet duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro genti-genten. Nggih. Upamane kaya Kadung Tresno bawani wong loro, upamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling, ah mayar. Ndas mundi Mbayu, ndas munendi. Ndak pundi kok ndas mundi. Ya. Lha apa? Ya apa panjalukmu kuwi? Kadek. Mekate ninji to Kang Mas. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wah. Oh. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa stop stop. Ayo guys. Yo njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa, Cahyu? Ke dibawani. Bawa apa? Apa? Apa sih? Sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kowe. Ora ingang ngene. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Pondang muni. Nyidam sari ya kena. Heeh. Lah nyidam samsari wae rasa nanggap wayang. Rungokke wong arit kan karo upama sih. Tapi banyu langit. Anu wae apa? Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius, serius, serius. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Eh apa terserah nyingkar nyingkur gubuk asmara gubuk kuwi ra nggonmu mbiyen to nggone sinten ya kali jenengan
Bagri parang tritis munggah cili-cili ya. Wis sadar ora e? Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak, napa? Ningkar ngikur. Ningkar. Engkole ningkar ngikur. Ayo. Oh, parang tritis munggah ngopo? Ana gunung. Ana gunung? Gunung. Terus? Ayo wis gunung-gunung kuwi. Teka ana pake kan. Ayo. Ayo di. Ya persikno. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Kiswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Dah manuk ta Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan tak cucu dan cucu. Mbak unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Eh? Sesuk. Wiwit. Ora usah cekelan cagak. Tane. Nyingkar. Mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono. Masuk angin. Oh diajeng. Coba to krana. Engkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak ikhlasmu cendhi. Kira-kira piye? Ora piye-piye kok wis gek. Kae ngapa? Wiwit tane nyingkar. Nyingkur. Kecek apa e? Aku ki karep-karep gregel kaya ibu-ibu lho ra iso. Ora. Ya. Lah iki cocok ki padha-padha rasa gregel ta. Rasa. Ya gregel ki nak. Lingsem. Yen ke mutan neno neno lelampahan kangka piye kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. Lah pripun to? Pokoke Swan kuwi. Takok pripun? Kuwi nek Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah kowe to Mas Wah, suwe ora ketemu, ndek obat kuat ora? Masa langsung ngenten iku? Mbah. Lah arep dinggo ngapa to Mas? Oleh mulai ben kuat lho. Lah apa wis ora kuat? Kan bledekan terus to, Mbak. Oh. Yo stamina ne ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Yo kan kuat. Melek kan yo mripate tau ditangane. Eh, galo. Bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene. Eh, nek wis wani maju yo aja gagas. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggep wae aku ora di bojo ngono ta. Wis sendiri. Aku ora omong. Sabar, sabar. Ya resiko dadi bojo artis ngene iki lho. Iya. Ya dirampoke. Tresno tulus. Mm. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Bar. Ya wis. Eh, piye to lah aku ya, bar. Ya maksudnya aku genti ngono lho. Iya, heeh. Dengane lek. Ora sumo. Seso nek tampa nanggap mayang tak suluk. Eh dalang apa? Wo dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Ora rahasia kok mayang.
Pemilihan umum. Oh, ya. 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10 tahun. Tresno tulus. Tresno. Tresno tulus. Terus. Nadyan enging gubukan. Enging. Mor. Ais baleni ora. Enging iki apa? Tresno tulus. Tresno. Nadyan enging. Ingin apa? Enggak. Ingin apa? Apa? Tresno tulus. Bosing total ngono lho. Iki wis total suarane. Ini nek arep pengen ngene ya ngene, ora ngene iki apa? Ngene. Sanepo. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Tresno tulus. Oh, sapa ngerti? Kowe iki sing total main. Sapa ngerti esuk iki disiarke streaming iki 15.000 wong sing nonton. So nek ngerti dialah sesuk bengi wayangan terus anu mawon bintang tamune Tatin karo Kiswan. Lho mundak to bayarmu? Iya. Mundak sudo. Iya. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyan nadyane. Eh, mbok aku nang kene lho. Buk as. Moro. Yo teng yo. Sale kowe ra nek ra digagas tin. Soale sing kuwi nembang gubuk asmara kan Ika. Oh. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Soalnya kamu sama dengan istrinya. Iya. Sama yang di rumah. Hari ini muni kaya-kaya nang omah kaya kulkas muni. Ora ding. Ora. Apa? Ya. Apa ora? Ning ning piye? Lah aku mana dalange nek rungkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Yo. Yen liwat aku kelingan gubokae. Aku tak gundelik. Aku terima ana njaba. Ora iso mung jejer kok nang njaba. Yo. Yo Tin. Yo, juga. Yeah.
ora rumah saku kok juga trawangan kok ya pedene bilangnya lho pak wong pedene ora aku nek kowe iki ora pede mbiyen ndak cerek kok kean mangan jangan bung dadine apa ora iki disin lha kowe duwe ora ora ana isin ora mangan tenan kok ya diteruske cari duet nah cari duet ayo rapal cakepane rapal ya tak bisiki rasa wis nganu wae pejene kiswan joget wae wis apik alah apik apik are elek elek mbangane ra ono sing joget ya tua apa ya tua kapok ya tua kapok ya pak dua rumah blok ngisar jik ngamuk ya kapok wis tau apa tau kowe njaluk diamuk wae ra sudi sudi gak oh ayo senen dan tak nah jeten kene nganggo glundung barang wis wis menggo piye suntik po eh mangato suntik enggak apa-apa kok dijolke dhuwit ayo kuwi cah dermise ra mano muni watuk dilokke mbok nganu apa ditambani nih 200 lho anggape aku ki bapakne kowe apa-apa kok njaluk dhuwit iya kono gua ngelih aku kono golek-golek mie ayam ya kene di lho ya mangga ya Satu tanpa sa trening ngati datang tutur saya marah ati
kapok. Delok rupamu jijiki e. Tadi cakepane ilang aku. Tergoda aku ya. Aja kok kowe tinaku sing wong lanang kowe jijik kok. Monggo saka mburi lho. Delok dasile, delok dasile. Sing arep ngilani tenan lho, mendelik-mendelik arep melet-melet ke. Ayo demit. Nyucuk. Apa wani ye? Wani. Kok sawah-sawah arep tok cucuk. Ae. Sawah-sawah ya. Ben ya Pak nggih. Wis. Rumah sawah, sawah-sawah dicucup. Dek malah ngaku wae. Es ngono nang omah iki, siap-siap ya. Es gak. Lenggah, lungguh ayo. Sawer lho. Wah, kula arisal sawer. Wah. Entuk sawer piro kuwi? 300 juta. Hah? Piro? 50.000. Ora apa-apa, 50.000 kuwi panjalukan lagu to kuwi? Oh, njaluk lagu kowe. Udu aku. Tuwano gleling. Ayet. Nggih, oh ki engko pas goro-goro sing diaturake. Iya. Yeah.